Sugeng siang Pak, ngapunten ngeganggu. Kula badhe nyuwun izin remedi ulangan kaping wingi. Lho, napa kowe njaluk remedi Mas? Apa hasilnya kurang nyukup nggih? Nggih Pak, hasil nilai kula niku namung 65 lan KKM minimalipun niku 75. Kula rumangsa menawi wingi boten maksimal amarga kula boten maos buku paket Pak. Walah, ya wis ra apa. Asal ana niat ki tak paringi kesempatan gawe remedi. Oh, nggih, matur suwun sanget nggih Pak. Kula sampun sinau lan nyapake materi kanthi luwih apik. Ya wis, apik-apik. Remedi bakal dilakoke jam 3 sore esuk. Bisa teko ora? Oh nggih Pak Guru, kula saged rawuh ngenjang sonten. Mugi nggih kula saged nambah nilai ingkang luwih sae. Alah ya wis, semangat ya Mas. Remedi kuwi kesempatan sing keloro. Mangkane aja nganti kowe nyepelekke ulangan. Nggih Pak, kula badhe sinau temenan lan nyobi nggatekake kakirangan nalika ujian kapisan. Ah, bener yo. Apa eneng masalah sing meh ditakokke tentang materi remedi sesuk? Oh, nggih Pak. Menapa materi remedi badhe sami nggih kalian ujian wingi niku utawi boten enten tambahan? Yen materi remedi ku isih padha Mas. Tapi paling ditambahi soal teko aplikasi. Ben sampean iso nggarap soal sing luwih kritis. Ya wis pokoke semangat ya. Nggih Pak, matur suwun nggih Pak. Yen ngoten kula pamit riyen nggih Pak. Assalamualaikum Pak. Oh iya, waalaikumsalam.